Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannifu wa syarhu rahimahumullahu ta'ala, nafana'ullah bihima wa bi'ulim amin ya rabbal alamin. Walhasilu utai hasil iku wajib alal abdi ngatasi kaula apa ya amala yang tong amal sapa abad bijami aima kelan sekabehane barang amarahu kang perintah sop ing ngabet sapa Allah bihi kelawan ma. Waya cetani bulan ngedoi sapa abet jami ama ing sekabehane barang nahahu kang larang ing abet sapa Allah anhu saking ma. Lakinnahu tetapi ini tingkah iku la yulahidu ora ngelirik sapa abet ana amalahu ing sak temene ngamal abet huwa ya amal iku ala diperkara yunjihi kang bisa nyelametake apa lazi ing abet. Wa huwa utawi aladi iku aladi perkara yudkhiluhu kang lebake apa aladi ing abet al jannata ing swarga. Walau lahu lan lamun ora ana utawi ngamal iku maujud lama hasola mongko ora hasil lahu ketu yang abet apa zalika mengkono-mengkono slamet utawa mlebu swarga. Baliyulah itu balik ngelirik utawa ningali sapa abet bil amali kalawan amal imtisala amrillahi ing manut perintah Allah lahu maring ngabet kaulihi kelawan pengerti Allah fa'budillah mukhlishan lahuddin fa'bud mongko maulana sapa sira Allah mukhlishan halim kang ikhlasake lahu maring Allah adina ing agama Az-Zumar 2. Wa in asabahu lan lamun ganjar sapa Allah ngabet ala amalihi ing atase ngamaling ngabet bahwa mongko te isabah utawa asabahu iku mahdhu fadlin meligi utawa murni fadl minhu saking Allah wa in aqabahu lan lamun nyiksa sapa Allah ing ngabet fa mahdhu adlin mongko iku meligi adil minhu saking Allah wala yus'alu amma yaf'al wala yus'alun ora kana ditakokake apa ama barang yaf'alu kang agawe sapa Allah alam ya 23. Qala ngendika sapa Hasan Al-Basri ilmul haqiqati utai ilmu haqiqah iku tarku mulahadzati sawabil amali ninggal ngelirik ganjaran amal la tarkul amali ora ninggal amal. Wa qala lan ngendika sapa sayyiduna pimpinan kita Aliyun karramallahu wajhah ya Ali karramallahu wajhah man dhanna annahu bitunil jahli man utai sapane wong iku dzana nyono sapa man anau ing satemene man bitunil juhdi kelawan tanpa usaha keras iku yasilu bisa tumeka sapa man ilal jannati maring swarga fahuwa mongko teman iku mutamanin wong kang tamani utawa ngarep-arep berharap utawa tamak wa man utai sapane wong iku dzana nyono sapa man ana ing satemene man bibadlil judi kelawan nyerahake usaha utawa kerja keras kepayahan iku yasilu bisa tumeka sapa man ilal jannati maring swarga bahwa mongko utawi man iku muta'annin wong kang ngrekoso utawa menderita wa hukiya lan dihikayahake apa narajulan satemene wong lanang mimbani Israil saking Bani Israil iku ambata ngamaula sapa rajul Allah ing Allah sab'ina ing dalam 70 apane sanatan taune fasala monggo nyuwun sapa rajul Allah ing Allah ya ja'alahu ing tandate sawallah ing rajul mal malaikati sarta ni malaikat para salam monggo ngutus sapa Allah ilahi maring rajul malakan ing malaikat yukhbiruhu kang ngabarake sapa malak ing rajul annahu ing satemene rajul matil kala ibadati sartane mengkono ibadah ol iku lataliku ora pantes bihi kelawan rajul awal jannatu swarga falamma balaghahu mongko nalika tumeka sapa malak ing rajul qala ngendika sala abitu wong kang mamula utawa abid ahli ibadah nahnu utawi kita uku khuliqna digawe sapa kita lil ibadati krana ibadah
Bayam bagi mongko prayoga bina kelawan kita panak butau yento ngemaula sapa kita ing Allah. Falamma rojang mongko nalika bali sapa malaikat qala ngendika sapa abid ilahi duh pangeran ingsun anta utai panjenengan iku alamu luweh preso bima kelawan barang kola kang ngendika sapa malak faqala mongko ngendika Allah taala ida nalika kola huwa utawi abad iku lam yurid ora berpaling sapa abad an ibadah dina saking ibadah ing ingsun Allah panahnu mongko te kita ingsun Allah malakar misartane sifat mulya wal ihsani lan gawe bagus iku lan ora berpaling sapa ingsun Allah anhu saking abad isyatu neksenono sira kabeh ya malaikat ingsun ani ing satemene ingsun iku qad ghafartu temen ngapura sapa ingsun lahu maring abad al-i'rafu ta'irab in utai niku harfu taukidin harfu taukid wa nasbin lan inna utai lafal inna iku harfu taukidin harf taukid wa nasbin lan nasab atorik wa tariku utai lafal atorik ismuha isimi inna wa syari'atun iku khobaru inna khobari inna wa tariqatun utai lafal tariqa wa hakatun hakikah iku matufani ding atau pakai karone ala syariat ini ngatale lafal syariah fasma alfa utai fa iku faul fasihah utai fa iku faul fasihah fa fasihah li anha karo sak temene fa iku wagingatun tumibo fi jawab syartin ing dalam jawab syarat muqaddarin kang dikira-kirake wasma utai lafal isma iku fi'lu amrin fi'il amar wa fa'iluhu utai fa'ile fi'il amar iku mustatarun disimpan walaha utai lafalaha iku naibu fa'ile naib fa'il iku naibu fa'ili musila naib fa'ile lafal musila kudima didhisakake apa laha alaihi ing atase musila li darurati krana darurat wa ma utai ma iku masdariyatun masdariyah musila utai musila iku fi'lu madin fi'il madi mabniyun kang dimabniake lil majhul maring majhul wa ma utai ma wa malan lafal ba'da ing dalam saul sema iku fi ta'wili masdarin ing dalam ta'wili masdar iku maf'ul isma maf'il lafal isma wa yahtamilu lan member apa nama sak temrima iku ismu mausulin isim mausul wa kingatun kang tumiba ala amsilatin ing atase amsilah wa naibul fa'ili utai naibul fa'il iku yaudu bali apa naibul fa'il ngalama ing atase barang bi'tibari lafdi kelawan ngalama ing atase ma bi'tibari lafdi kelawan ngitung-ngitung lafal ai idza arafta nalika ngerti sapa sira ana tariqa satun dalan iku salah satun telu fasma mongko ngrungono sira tamsilal qaumi ing gawe conton kaum laha maring telasah awisma utawa ngrungono sira al amsilata ing pira-pira conto alati amsilah masalah kang gawe conto ing alati sapa kaum laha maring alati. Jadi kesimpulannya bahwa wajib bagi seorang hamba untuk melakukan perintahan Allah dan meninggalkan larangannya, tapi tidak melihat bahwa amalnya lah yang bisa menyelamatkan dari neraka atau memasukkannya ke surga. Tetapi hanya melihat bahwa beramal itu hanya karena perintahan Allah. Sebagaimana firman Allah, fa'budillaha mukhlishal lahuddin. Apabila Allah memberi pahala, maka itu semata-mata karunia atau kebaikan atau fadlnya Allah. Dan apabila Allah itu menyiksa, maka itu hanya semata-mata keadilan Allah. La yus'al amma yaf'al. Allah tidak bisa ditanyakan tindakannya. Jadi pekerjaan Allah tidak bisa ditanyakan. Kenapa Allah seperti ini? Kenapa Allah seperti ini? Itu hak mutlak, hak prerogatif Allah, hak mutlak Allah. Imam Hasan Basri berkata, ilmul haqiqah tarku mulahadati sawabil amal. Ilmu haqiqah adalah meninggalkan melihat pahala amal, bukan meninggalkan amal, bukan. Jadi namanya ilmu haqiqah, haqiqah itu kita tidak melihat pahala, tidak melihat pahala, meninggalkan melihat pahala, tetapi tetap beramal,
Bukan berarti hakikoh itu adalah meninggalkan amal, tidak. Tapi hakikoh adalah meninggalkan melihat pahala amal. Jadi kita tetap beramal, kita sholat tetap sholat. Kenapa sholat? Karena perintahan Allah, bukan karena pahala sholat. Kenapa kamu tidak melakukan maksiat? Karena perintahan Allah, bukan karena itu dosa, bukan. Itu namanya ilmu hakikoh. Wa qala Sayyiduna Aliun karimallahu wajhah. Sahabat Ali berkata, man dzana annahu bitunil juhdi. Barang siapa menyangka dengan tanpa kerja keras, dengan tanpa usaha, maka bisa masuk surga, maka orang tersebut orang yang hanya berhayal. Orang yang berharap tanpa usaha, hanya hayalan semata, berhalusinasi. Ada orang menyangka, saya tidak sholat bisa masuk surga, saya tidak sodako bisa masuk surga, dan sebagainya. Itu adalah ciri-ciri orang yang berhalusinasi atau cuman berhayal doang. Begitu juga sebaliknya, barang siapa menyangka bahwa karena usahalah, karena kerja kerasnya lah, karena amalnya lah bisa masuk surga, maka orang tersebut adalah orang yang menderita, yang payah. Telah diceritakan ada seorang dari Bani Israel yang berbakti atau beribadah kepada Allah selama 70 tahun. Kemudian orang tersebut memohon kepada Allah supaya dijadikan bersama malaikat. Kemudian Allah mengutus malaikat untuk memberitahu bahwa ibadah yang dilakukannya tidak pantas atau tidak bisa menjadikan masuk surga. Kemudian setelah malaikat memberitahukannya, orang yang ahli ibadah tersebut berkata, nahnu khuliqna. Kita atau kami diciptakan oleh Allah untuk beribadah. Maka dari itu kami beribadah karena perintahan Allah. Kemudian malaikat kembali dan orang tersebut berkata, Ilahi anta a'lamu bima qol. Ya Tuhan kami, Engkau lebih tahu apa yang dikatakan malaikat tersebut. Kemudian Allah berkata, idza huwa lam yu'rid an ibadatina, ketika dia tidak berpaling dari beribadah kepadaku, begitu juga kami Allah dengan kemuliaan dan kebaikan aku tidak berpaling darinya. Saksikanlah hai para malaikat, sesungguhnya aku telah memberi ampun kepada orang tersebut. Jadi ketika kita mengakui bahwa kita beribadah kepada Allah itu karena perintahan Allah, itu sesungguhnya ibadah kita itu bernilai tinggi di hadapan Allah. Berbeda ketika kita beribadah tapi karena ada rasa, harapan, imbalan, pahala. Meskipun itu boleh-boleh saja, tetapi alangkah baiknya kita beribadah kepada Allah itu hanya karena perintahan Allah itu menunjukkan bahwa kita benar-benar ikhlas karena Allah, seperti itu. Semoga kita bisa mengamalkan sedikit demi sedikit. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.